Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Aja ganggu sih dong Pak, aku lagi latihan vokal iki lho. Alah, ganggu apa toh? Iki sing jenenge jam session bermain bersama. Jam session apa? Oh, lah bocah iki malah ngalih ora mudeng konsep. Kok malah mandek iki piye to, Le? Ayo jam session kok. Wis to Pak, ampun mengganggu. Isi to suaramu ki to, Le, yen digabungke karo suara sulingku. Ya suarane merdu kaya musik terapi. Ayo. Tolong to Pak, aku ora pengen diganggu. Please. Bocah ra mudeng konsep. Pra, lagi repot ora? Aku lagi belajar vokal ya Mbak. Wah, gayamu ya penyanyi wae. Aku terpilih jadi anggota paduan suara ya Mbak. Melu aku sik wae yo. Neng di Kontrak kerja. kontrak kerja. Iya, pesenanku lagi akeh ki. Gua tak opahi. Wah, sorry ya Mbak. Aku tak fokus latihan sih. Gayamu kaya musisi top. Assalamualaikum Putih. Gue nanti Le. Iki ditekoni mau sak dhewe. Lah kowe iki ngapa to, Mon? Lah kene ditekoni wong mbok semaur. Loh, lah kenapa wis tak sauri nganggo nada no kok mintul mau teko kene ngucapke apa? Assalamualaikum. Lah iya. Oh. Waalaikumsalam. Lah kan aku mau teko. Gue nang ndi Le? Lah kan wis tak sauri. Apa kuwi? Wonge lagi metu. Ketune ndi, Lek? Ya aku ngerti kuwi. Apa? Tuku obat nyamuk. Ora kleru. Tuku wedang jahe. Oh, tuku wedang jahe. Loh, kan gue tuku wedang jahe apa lagi batuk to, Le? Ora i. Lah kok tuku wedang jahe? Lah kok ngicok ya apa, Le? Mengi. Oh, tak anake buke kowe. Apa? Aja to, Mon. Kang, Kang. Boten enten. Lah Pak Bokang ini ning ndi? Boten ngerti. Oh, tadi Krishna Oh, main wayang wong. main musik. Lah kok memet ya ini urung bubuk to kuwi. Ki bocah, nek ora didongengi ra iso turu. Lah adane ra yo mbok dongengi to, Mas.
Cuma ya wis tak dongengi mangsamu iki. Alah, iki koyoke waleh Mas karo dongengmu. Ndak dino dongenge Gung Kancil nyolong timun ae. Oh, dadi wong tuwa kuwi aja nganti kentekan dongeng mon. Piye wong ngapale Kancil nyolong timun? Damarulan terus karo andi-andi lumut tok. Lah mbok ngono kuwi mbok diceritani sejarah. Kanjeng Ratu Kalinyamat ngono kae. Dadi Memet ben ora bosen. Oh iya ya. Lu kan wis tau nglakoni ya. Ini kan kuwi sejarah to, Lek. Ayo ora apa-apa to. Bocah iki kala-kala diceritani sejarah. Dadi sok gedhe iki ben pede. Lah hubungane karo sejarah ya apa Lek tekan PD bareng. Oh, lah kuwi ya kleru no. Bocah kuwi yen ngerti sejarah. Gak-gake kuwi ngerti bangsane dhewe sing gedhe, bangsane dhewe sing elok. Paling ora kan sok yen gedhe iso pede. Sak ora-orane ngene lho, Mak. Aku adalah anak yang terlahir dari bangsa yang besar. Bahasamu dengan elokmu nih, Lek. Piye to aku ki janjane iki mutiara lho. Ning sementara iki isih terpendam. Mula akeh wong sing ora ngerti kemampuanku, Mon. Terpendam apa? Apa kuwi? Letong. Apa kuwi? Matur nuwun, letongipun. Kowe to karo Mintul ndungengi karo nganggo gerakan. Dadi Memet ben ora bosen. Oh, kaya ketoprak ngono kae, Lek. Lho, iya no. Kowe kan biyen tau ketoprak. Kowe karo Mintul pas lakone Puspa Jaladri kae. Lah Memet ki ya apa mudeng didongengi nganggo adigan barang ki. Loh, ya aja kleru to Tulangger kuwi mbok kulinake ndongeng ngono. Bocah kuwi suwe-suwe Memet rak ya ora mungkin bosen tur genah. Kuwi engko bakal ngerti. Oh, ngono ya, Lek. Lah kuwi siapa lho, Dik? Ya isin aku isin ah, Mas. Oh, demi anak kok nganggo isin-isinan barang kowe iki. Wis, Gendang. Kowe karo Mintul pragaan. Aku tak sing ngiringi nganggo suling. Gen ketok nges ngono lho. Sasi. Sak suwe tembangku kang ndarepe rasa wuyung. Ya kene cahyamu katon surem. Wah, sulinganmu pales lho, Lek. Malah ngrusak dialog kowe iki kok. Lah wong jamane demokrasi iki enek sing pales ya ora apa-apa to, Mas. Ngono ya oleh. Ning sulinganmu juga kan liyu-liyu ngono lho, Lek. Sing lurus-lurus ae ngono lho. Ben ora ganggu dialog. Pales ki kenek. Ning ora usah nganggo atraksi liyak-liyuk ngono ki lho, Lek. Ya wis ayo lanjut. Polatanmu katon suwung. Pikiranmu katon mulandara. Ana apa Sasi? Tembangmu iku mau kaya tembang pungkasan sing krungu saka olah swaramu Kakang. Kok malah cengengesan iki piye to? Aku ki ngiringi nggo suling ki wis ketok nges lho. Yo sing tenanan ngono lho. Lho kok malah diam itu gimana to pra kamu iki? Lah pripun? Ya bersenandung padha mau lho, sing ngono mau lho. Lah aku nunggu sampean cerita malah randang-ndang. Sir kuwi aku arep cerita, mbok iringi karo senandungmu mau. Oh gitu, boleh. Ha, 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 ha. Sasi. Aja mengundet rasaku. Kondo sing prasaja tenane ono. Lungamu Kakang. Aku durung lila. Yen kowe budal perang ning Malaka. Tenane aku gorali lho Sasi. Lek, kowe iki piye to jane? Iki adegan wis dadi lho. Sulingan malah to es krim iki. Ngono jare nges. Ngeselin. Sasi. Walah bubar
bubar mon bubar. Toprake bar ki. Malah gremes no. Oi. Ini lah milu bapak ini. Kira nggo payung itu, Mas. Wes turu kene wae tul. Mesake Memet bocah wirawiri kodanan malah masuk angin kok. Tanpa sebuah kata yang terucap di bibirnya. Lalu dia berjalan ke utara dan meninggalkanku. Sambil dia membawa sebuah kentongan, lalu dipukulnya. Tuk, tuk, teruk, tuk, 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 tuk. Selesai. Loh, wis rampung, Pak. Uwe sih, nah iki ndak mau lho. Menurutmu ki arti iki ndak mau iki apa? Anu, mimpiniku adalah bunga tidur. Kat mau wong bunga to. Males aku. Pak. Sudan, ajeng teng pundi? Wong nganyel iki ora gagas udan. Wis utuh kono. Pak. Jenengan ajeng nyalek niki, Pak. Ayo no. DPRD provinsi. Wah. Jos gandos niku. Nah, jadi ngene. Aku njaluk pitulunganmu. Sampean dadi tim suksesku. Oh siap. Ampun sumelang. Yang babagan meraih simpati publik niku. Aku lho niku pakare, Pak. Ya kapan-kapan ngobrol-ngobrol ya. Oh, oke. Siap. Piye iki? Yes. Jos gandos.